Kinandut yang roh suci Panglimbang limang merit Kapete sokan Matius bab siji Ayat wolulas tekan ayat patlikur Budaya Jawa darbi tradisi masrahake urip Meligini berayat marang sih pangreksa dalam Allah moho kuoso Sedino saat duri akan nikah umpamani anakake acara sing dijenengi Midodareni. Ing kuno, wong Jawa padha tirakatan slametan ngrawuhake yang roh suci lan para suci saperlu ngestreni paring berkah lan jangkung sipinanganten amrih bisa urip lestari beberayatan ketuk ing delahan. Semonogok rikala sang calon ibu kawruhan ngandhek wang sak brayat kupion jabang bayi lan ibu kan di wawaler, ugo pangerk seluih tuhu, amri si ibu lan jabang bayi kang kinandut, tan san moni selamet, bagas lan kasarahasan lair batin. dene si ibu dewe uga kupion jogo diri, ora begijikan, petakilan, utawa tumindak-tumindak kang nyebabake si calon bayi kontrok, cacat opo meneh nganti gogrok alias runtuh. tene si calon bapak uga nyengkuyung kuyung kanthi kupiya ngati-ati ing sapari polahe amreh ora tumus ing urip ka pribadi sarta kahanan siji bab bayi lan siji meneh amrih kabeh nemu slamet lan prayoga calon wong tuwa sakloron padha tansah caket marang kang gawe urip ing donga pribadi donga brayat uga sregep nderek mesuci asrah mring pangreksa dalem Gusti dadi wasing beberan cecolo. waosan dina iki uga nyatakake anane pangreksa dalem Gusti marang Kenya Maria sarta jabang bayi kang wiwit tuwuh ngrembaka ing kandhutane santhu Yusuf lan malaikat Gabriel kacritaake minangka paraga-paraga kang dadi pangayom Kenya lan jabang bayi anane saka iku ana pribadi maha kuwasa campur tangan yuh ku Allah yang roh suci iki kang dadi pembedo utama kanggo beberan cecolo ing waosan kapratelake menawa kenyoyo Dewi Maria ngandeg awit saka kuwasa dalem yang roh suci ngandeg awit kuwasa dalem yang roh suci tegesi anane jabang bayi ing guwa garbane kenyoyo Maria sawu ana kuwasa pangreksa so dalem yang roh suci dudu awit saka tumindak campur karo wong lanang utawa Yusuf pacangane bisa kapestkae menawa ing pangressa dalam Allah yang roh suci Jabang bayi bakal aman saka pannyarusiku lan pangaruh biru saya bisa tu wong kemboko dadi Jabang bayi Kang suci benelan murni nirmolo Ora kena campur tangane roh Allah ron kuasa yang rasyuci si jabang bayi tu remboko selaras karo ancas tujuan lan panggulwantah dalem Allah. Soko kene jabang bayi kang bakal lair nyoto-nyoto bisa dadi pribadi kang rawwahake Allah sanggo sinebut Emanuel Allah nyawiji aku. Para sesrawana si PLM kinasih, prastawa oralumrah ngiram dumadi ing prastawa panjal mandalem Gusti Yesus. Ana prastawa perawan ngandhek saka kuwasa yang Roh Suci. Saka prastawa iki bisa kadhutut piwulang menawa Gusti Allah mona maha kuwasa lan maha tresna, rikala panjenengane kersa lan ngersakake apa wae bisa dumadi. mangsa ikiwus teko titi mancine Gusti Allah ngersakae menuhi janji dalem nebus dosa manungsa kandekk biyen kajannjikake marang bopak Abraham lan ibu kowomula kauutus manjal mau jadi manungso sang putra kanggo miwiti karya Agung welas asih dalem. Sina pinceranti pahargian wesan dalem, Prayogo kita tansah nyuma ke ake Allah yang ras suci uga para suci rawuh ing tik kita, ayat kita sarto pasaman kita sago wektu-wektu iku dadi wektu-wektu kang penuh ing berkah saiki Ayo padahamunjuk kunjung asma dalam yang Ramo so sayang putra duwin yang roh Suji amin mugli Nurna yang Romo yang putra duwin yang roh Suji kado sing mulabuka sak mennego sarto ing sak lamelamini pun amin konjeng asma dalem yang rama soyang putra tuwin yang ro suci amin